Ayo Mas. Asik. Joget. Ayo kan joget. Ayo. Alah. Ayo joget. Beret. Ayo Sin. Ayo. Ayo kancane. Kancane ayo kancane. Ayo Bos. Ayo Rek Ji, kancane Rek Ji. Ayo Ji. Ayo Mas. Min, kancane Min. Men kok. Ayo. Mas apa wis lali sliramu? Wah. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ayo Sin ra tau ketemu.
Yasin Indra Arsendak. Sukses selalu ya bos ya. Berkah barokah ya Allah.